Rame nih kasih. Iki pembayari apa dek? Gorengan. Bayar gorengan apa? Iku tempe tahu. Iki do atu lumur ya. Tempe OTT. Tempe OTT ya. Wah. Iki ciri khas atu lumur iki. Yo. Iki tempe. Yo tempe goreng. Nah, iki OTT, iki OTT. Kenapa dong tidak gitu? WTC bro. WTC. Okay. Ini anak itu WTC. WTC ku Batu Lumur sebelah antara tengah-tengah lah, tengah-tengah Batu Lumur lah, mbak Batu Lumur Kidul. No. Pesan pira dek? Kau ibu payek ya? Iya payek ya. Weh. Yo, tete nih gitu. Kini ngentai nih ki. Kamu pamit oke nih pokoknya wes. Ki bangkone, mangkane, anoi tuh atu lumur tuh iki. Isu atu lumur ya. Ki sampai engko. Barisak yo. Imsak. Sampai engko imsak iki. Bariki sego pecelnya metu. Sego pecelnya bariki metu. Nah iki panggonan itu Watu Lumur sebelah tengah-tengah pokoknya ya. Jadi ramai di sana ini pokoknya angker di sana ini brong angker lo bel siapa ya? Lo di bel penting tuh kak. Oh di bel bel moro tuh guys. Ngaji dok Pak Teguh ya. Ngaji, delok nang uripku ya ngaji, ya dodolan, ya ngaji, ya dodolan, golek amal. Golek duit. Piye, Dek? Terima kasih, Pak Bro. Ana apa, Dek? Apa? Iki ya sen bubur, Ibu. Weh. Lah ya tak paranane iki bar iki iku bubur. Suwun. Bubur iki, bubur apa? Bubur. Bubur ndi? Bubur apa? Nggih. Bubur mudor. Oleh bubur mudor iki sik. Ya wis ngono wae. Wes, bubur mudor. Ayo, boleh bubur mudor ayo. Jalan nang joglang. Duh. Ya Allah, wes jalane joglang. Piye Mas Lindra iki, Watu Lumur iki dalane joglang. Ya wes, ngono wes. Langsung boleh bubur. Wes, kok bubur sik yuk.